Yuk, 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 yuk. Gitu niki, katuran pinarak Mas Handoko. Bapak katuran Abel Sani, Abel Pahisa Budaya. Ho ho hoi. Hop. Pasuryane padha alum man. Pasuryane alum. Iki mengapa durung ana rambene nger. Ayo lho Pak Yit. Yo. Dikepenake yo nger. Lho. Ayo Nduk. Mahesa Budaya. Wow. Yuk. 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 Ya kaya mangkene iki ulah kaprigelaning para satriya-satriya putri mang. Sri Kandi Mahesa Budaya. Ayo Nduk dikepenake jogetane. Besarekan para ramu para penonton Kali Songrawa. Hei. Oh. Oh. Jos. Tambur peri kone kurung mongkong dinarungi krapya lang watang agate kapiyarsa swarani pun lero mbae samudara lir ombak ing samudara woi Omlah Om ya ayo ya pas Ayo.
Monggo pinarak Pak Ipung, Pak Ipung. Ini menuju siang Pak Ipung. Segerawo. Jawa, lalalala. Oh ya, oh ya. Yuk, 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 yuk. Oh ya, oh ya. Yuk, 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 yuk. Ayo kira sing hati-hati maisa budaya. Jos. Ahe, ahe. Oh, oh, oh. Jaranane mahesa budaya. Jos. Nah, yang ini betul. Hei. Oh, hei. Oh, hei. Yo, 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 yo. Hei. Oh, yuk, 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 yuk. Oh, go, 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 go. Hop. Sakureping langit sakluk naik bumi wong srirek muni mas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha katresnanmu bandel kunci kembang mawar biru Natian wong sepele gedhe paedahe yen aku lara pinangka tambane bandul kunci iki tetep tak openi moga dadi panglipuring ati sesarengan kanca-kanca YouTuber monggo-monggo katuran pinar lawuhipun
salumai bumi wong sriramuni mas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha katresnanmu gandul kunci kembang mawar biru nadyan wong sepele gedhe paedae yen to aku lara pinangka tambane bandul ojo iki tetep openi moga dadi panglipuring ati Bandul kunci mawar biru tumepel dodo bandul kunci bandul